Mangkane wong wedok gak ana brengose. Asline wong wedok biyen ku ana brengose, Bu. Ya mergo kak digawe tak pritil kabeh brengose. Niki aja kaget, Pak. Nek wong lanang gak pati akeh omong, soalnya wong lanang ku bibite teko Nabi Adam. Adam ku suarane mingkem Adam. Ya ora pati akeh omong. Lah nek wedok bibite teko Ibu Hawa, mangkane do cuwak. Aja kok hari-hari biasa. Pengajian ngene iki mentolo rasan-rasan. Ngono tanggane nang nganggo gelang anyar ngono ku ya dirokno pinggire dijawe, "Le, delok ta. Utange nerithik kok gelange anyar." Ngono ku sita ya nimbahi, "Lah iya, utangno dulurku ya reng disaur, ngono ku ora isin." Pinggire nambahi, "Le, kuwi ngono dudu gelang emas. Aku roh tukune kok." Dapak gak ngono. Allah ya Karim. Hati-hati Bu niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedokku seje, seje. Wong lanangku ditakoni siji nyauri siji. Kondi Kak, ke warung. Wis, wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji, lek nyaur 27. Ana wong wedok ke pasar podo tangga takoni. Kondi yu, anu Dik ke pasar. Ya Allah Dik, Dik pasar iki mundak rumame to Dik. Aku bedal ke tisu jam 6 ya nek mulai Dik. Lah sampean tak kandhani apa-apa ku mundak kabeh tak kandhani. Aku nggodok 500 mlek ngene iki tok. Nah, paik pindang ya mundak, lengo ya mundak, brambang ya mundak. Ya Allah Dik, aku nek ono podo Pak Lurah bareng karo Bulur Haisin, aku tiba sarak kudungan. Lha wong ditakoki kondi kok tok pindang, tok lombok, tok brambang. Mangkane jere Kanjeng Nabi akeh-akeh wong wedok mlebu neraka kuwi, Bu, nun sewu, Bu. Mergo telung perkara, siji cangkem, loro aurat, telu nglarakno atine wong lanang. Kile cangkem, Bu. Wong wedok niku kadang mboten nimbang. Ngapunten-ngapunten nggih. Kadang ora imbang, delokane koyo pakaiane berukut busana muslimah, tapi yo nyelatunan nang wong lanang. Didelok kon jaboe koyo salihah. Aku sampe ndangak-ndangak saking salihae, tapi yo nyelewatunan nang wong lanang. Wong lanang esuk-esuk ngomong, "Bu, ndek geno kopi, kopa kopi, kopa kopi." Aku pegelen nggih dhewe. Sing lanang ate mangan ning ngomong, "Bu, mosok lawahe mek pindang iki tok. Enenge apa atik takok barang. Karwan enenge pindang ya pindang kuwi. Nggih njaluk lawah apa neh?" "Yo, gek ndok-ndok ceplok enak." "Piye? Ndok ceplok, ndok kem ta piye sing diceplok?" Sing lanang terus lemes. Ngelentuk, "Ndak kuru, ndak kuru, ndak kuru." Lho pancen susah, wong lanang ngomong kudu disentak, wong lanang meneng ya disentak. Mari masak sego jek utuh, jangan jek utuh, lawa jek utuh. Sing lanang durung mangan, nang bali diwerke intik-intik-intik gak mangan. Wis mateng nek ape mangan, nah, mangan. Jere sing lanang, "Ya mangan." Paudal kluyur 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 kluyur, "Nah mangan." Sing lanang kluyur kluyur ngono ku sik mentolo disentak. "Lawe aja ditentekno, anakmu rong mangan." Bojo sampean yang ngono, Pak. Sabar, Pak, sabar. Sabar, ndengon-ngon kaya ngono ku sing sabar. Telaten ning sesek mati-mati dhewe. Mangkane wong rumah tangga ku rata-rata matine dhisik wong lanang. Ya perkara kaken disentaki wong wedok-wedok. Ya sama nek ra percaya sak tubani disensus jumlah duda kalih rondo kathah pundi? Akeh rondo sing lanang wis do mati sik ngenes sak kandhane. Ya siji merga niki, ati-ati. Padahal ngapunten-ngapunten wong wedoke golek ganjaran muso bojo pawenake pol, pol penake. Bapak Ibu, khususnya ibu-ibu rungokno. Jenengan lho dadi wong wedok, nampani duit blonjo teko wong lanang glemune, "Matur suwun, Pak." Iku ganjarane padha karo maca Quran sampai khatam. "Trimo, matur suwun, Pak." Tapi yo angel amit-amit nggih, Bu nggih. "Mbakno sak matur suwun, Pak." Ngono ku abote amit-amit. Nyatane aku ora tau krungu ana wong wedok model ngoten ku ora tau krungu. Sing akeh yo nampani duit blonjo yo, "Engko mau iki." Kaya ora roh. Sembarang kaya entek. Bumbu jangan teh apa nyambel lho mbake garing.
beras waya nempur, belanjani rambut jaji, mangane kaya anak mah. Sing akeh ya ngono kok. Jenengan nang dalem Bu nggih. Sing kakung rawuh terus jenengan sambut assalamualaikum. Jenengan jak salaman. Salaman karo bojo. Niki tasaqata dunubuh ma min khilali ashabihi ma. Rontok kabeh dosa jenengan. Kerotok. Teko selaselane dirjintek dosa sampean. Apa maneh salaman gelem ngambung tangane wong lanang, salaman karo dicucup. Allah Karim nyucup tangane bojoku Bu, ganjarane padha karo nyucup Hajar Aswad. Apa maneh sing bojone ireng, aswate tenanan. Maka berbahagialah sing bojone ireng. Mbendina iso nyucupi Hajar Aswad tok. Lha saestu niku Bu penak golek ganjaran kanggo wong wedok. Jenengan masak keringet drodosan, nggih mboten? Wong wedok masak keringet drodosan iki sok ten alam barzah. Tekani malaikat mungkar nakir ditakoni, "Man robbuka? Yu, sapa pangeranmu?" Klinga-klingo gak iso jawab. Ana krepekan teko, "Eng ing eng." Tapi no hadise ora ana eng ing enge Bu tak tambahi dhewe. Bisi iku pengen wong wedok yu jawaben Allahu Rabbi Gusti Allah pangeranku. Kaget wong wedok, "Sampanku sapa atik muruki aku barang? Aku keringetmu yu sing kecut kae lho pas nalika goreng pindang." Mangkane jenengan nek masak keringet drodosan, gak usah dilapi, ben. Nggih jangan asem, ben gak usah dilapi. Nek perlu diler nang dhuwure jangan. Dadi iso dadi sayur asem rasa helek. Wong wedo lho Bu, ngumbahno katoke wong lanang siji iku di ngapura 1000 dosane. Katok siji 1000 dosa di ngapura Allah. Nek katok 14. Dosa pira sing disepura? Mangkane katok mandang do praktek. Pak katokmu ndi, Pak? Katok tanggo kok coplok, Pak, coplok. Diopo ge apa? Penting ngono, Pak. Penting. Allah ya Karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Bapak Ibu kang winul ya, kula jeneng